hari lebaran. Pernikahan. Lah iki lakune. Bersama suku budaya kita panggil umat kekali kali Mas iki manten sing lanang. Tak takokane sik Mas Anwar, jenengan kali Mbak Weni niku pun sehidup semati napa? Ayo jawab. Yo Ngomong ogah di Bandung boto. Mas Anwar, sampean kali Mbak Weni niku setia napa mboten? Ojo kaya Ajis. Kalau kulo Mas, Heeh. no Mas Setia, no jopo mangku LC. Kak parang. Mas Anwar, sampean nyambut gawe ku sregep tagak gawe kehidupan rumah tangga iki karo Mbak Weni. Lho kadang ora. Ojo kaya Ajis mancing ae. Iya iwak bojoku tak ngono iwak wader. Jis, celuken manten wedok. Manten wedok. Mbak Weni. Mbak Weni. Lelo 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 Jis, alhamdulillah tak kok ono Jis. Nek Mbak Mas Anwar wis setia sehidup semati. Mbak Weni. Kira-kira Mbak Weni piye gak Mbak Weni. kendaan ya? Alhamdulillah Mbak Weni daun Gak ukur. wis gak. Oh didik tak kok ono. Wis setia tak gak? Mbak Weni jenengan setia kali nawang. Nawar Mas Anwar. Mas Anwar. Ayo curang nawang. Kok ora curang nawang. Oke, Mbak Weni jenengan setia kali Anwar. Sing iki wis sehidup semati. Kok yo titik iki lho. Berarti alhamdulillah Mbak Weni nggih. Heeh. Mbak Weni, sampean sudah berumah tangga. Heeh. Saiki Gak. Mbak Weni sampean pura mentol. Wis gak gelem pentol, saiki pentole wis anyar. Apa? Gawenane penak. Ayo, pentol bojomu loro. Ayo, iya. Mbak Weni. Mbak Weni niki wae wonten pentol. Eh, Iki lho pentol. oh alah dikuesan ya. Iya. Niku yo ngono. Heeh. Pentole Mas Anwar turun. Mas Anwar, iya Mas Anwar pewenak nek gawe pentol. Mau Jis, pentole pewenak, sambele lumer. Apa ne pentol kaji tok. Enak piye tok encolot ada. Lambe ta lambe. Ayo. Apa pernikahan. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Awakmu iki wis di ya apa sih? Nek gorong, lagune gorong. Guru. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenang Isi. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenang bagaikan raja dan permaisuri.
Bojo loro. Yo. Oh, cerek bojo loro. Ih kalau you mean. Oh iya, Heeh. bojo loro. Kenapa nih? Oh iya. Kental bojo loro. Welcome. Alhamdulillah artisnya sudah datang. Duduk, duduk. Aci ya? Tak pikir artise. Gak ngono dino iki koyo aneh, Jis. Kok akeh wong masuk angin. Ya ampun, iki sing tuwek kok akeh sing masuk angin iki, Jan. Duduk masuk angin iku. Hai kakean. Kaya masuk angin piye? Aku lho, jeblok ta ta. Digoblok ta, Bang. Wong kadang. Tuh wong kakek masuk angin tak tau digoblok. Wong gak pecus belas. Tapi gak apa-apa, Jis, hari ini meriah. Heeh. Bojo loro. Mae lagu bojo loro. Bersama Suko Budaya. Bojo. Kita lagi. Bojo.
bukan peraraan Jis. Iku jenenge saling saling menghormati sesama jalur sepuro sing akeh. Kompak selamanya. Semoga tetap jaya-jaya selamanya. Emang anak request saja dulurku satu lagu lagi tambah ban. Oh. Iya lah iya kon timeh ya ta. Nek balik nang ngono kan. Oh iya itu. Aku iki bukan tambah. Oh dite. Utang-utang itu dosa. Nek laline gak nyantang dosa. Kak koyo aku 100 gawe. 200 lali ya. Berarti nek gak nyaur dosa. Nek ngelali kuwi ora Gak dosa. oh gak dosa. Malah tak sing utangi barokah. Makane akeh wong lali. Saiki lagune Cinta Mulia kagem cinta kemanten kekalih. Cinta Mulia untuk Anda. Semoga terhibur bersama Suko Budaya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah Sohar Dewi Asmara. Bersama Suko Hari jaya bernama disaksikan bintang-bintang sejuta.
seberang Mbak Uni. Kalian gerajakan kali apa Jis? Dari cinta. Bidadari cinta. Putih bidadari ini. Biar jenam loh. Loh, jenam biar bidadari ada nggak? Kayak nah itu lo gak ingat ada. Iki awet disampeyan ora. Gimana tuh ngomong tuh. Jalan ngomong ya. Iya. Sing jaran tak ingat kok kene jek guru mari. Jar iku arek guru. Kas rong lagu arek. Iku sing mari guru mari. Sampean yo ngono. Kulo dulu rong lagu. Ngene-ngene yo. Rong lagu kas. Iki nek pelukan cinta di negeri seberang karo Mangku Purel. Mangku Purel enak kok sapa sih? Enak aku pulang kembut-kembut tok ya, kembut-kembut tok. Sa
negeri seberang Bami. Masuk kan karo lagu viral masa kini. Apa? Nih kita negeri seberang kan lagu nih sih. Lagu apa kan nih? Dek, luwes. Lah penemani nyawer sama tinggal sitan. Beto rondo boleh karo konsentrasi hilang deh Pak De. Pentol ke pinggir Jawa ditake saiki sampeyan jangan ganggu rondo Ade. Imutasinya hilang. Imutasi. Bersama wong suku budaya kate wong reare ler cinta di negeri seberang suku budaya ayo Oh pandang-pandang adik dari sabarang cantik menawan membuat aku marangsang sekarang adik mak ini gue galan kancane
Sing jarang iki wis siap urung? Wis siap. Lagu orang-orang. Heeh. Mangke orang-orang iki kali